Makanannya apa gan? Makanannya adalah cindil gan alias bayi tikus. Ora. Gimana aku nemu cindil gan tapi jajal tak pakane ora doyan. Pakanane iki lho. Apa jenenge? Debok alias batang pisang tak rajang cilik-cilikan. Terus karo tak campur sentrat. Wis ning videoku sing ndek-ndek akeh gan pakanane yo panggah iki. Basong sing ning kandang ki mau tak pakan dhisik, terus baru tak wae banyu ben ra ngelak. Lah terus iki sing ning njaba wis padha kaliren ngenteni jatahe mangan. Terus mau langsung tak sontak ngene kan. Ki mau lek aku gawe rada encer, joh kakean banyu. Jane ora mening lek kakean banyu. Ndek iki yo enek sing tekon lakmu makani sedina peng pisan nih sore apa isuk kan. Yo wis iki tak sahur ning kene pisan yo lek aku makani ben sore kan. Jadi isuk ya aku ora tau ning kandang, ora tau tak delok mintoku. Aku makan yo sore tok, wis peng pisan tok. Pakan wis tak wehi barono aku genti ngewehi ombene kan. Pisan kas tak baleni ombene bendino tak ganti. Soalnya ra diganti ambune mesti koyo batang, koyo peceren ngono kae, ra enak ambune. Omben mintok iki lak sedina ra diganti ra enak. Kita tinggal jiko banyu tok ngono iki mau wis meh entek kan pakane. Teliye delok wis gede-gede ngono. Wis meh magrib kan iki. Wis yo ngono yo sesuk neh.